Paman hari kampung Trok kan kemarin muni sungwato puno kopi kanosin pisuanan anakku dari Poro Kurowo lolo podo menang masawat tau bila telah mengopo menang di kota opo diri opo kuatir yang ora kumanan dosa sono
Soban. Iki mau ning pisowanan. Ban. Sing dirembuk. Ban. Ban. Bali yo bali tutu. Mutung ban. Lah jeneng kene ngomong lu rampung kok yo wis disaut. Iso meneng ora? Ban. Lara ngono. Iki mau sing dirembuk Bathara Putra Pandhawa anggone bakal njaluk negara Masina sesigar semangka. Dene saiki para putra Pandhawa padha ngakuan ing wana Tegal Uru. Lajeng pripun gawe Koko Prabu Duryudana Mas? Anak Prabu Duryudana paring dawuh yen negara Ngastina iku ora bakal diparingake. Mula kowe kabeh kadhawuhan butet ing wana Tegal Uru saperlu nundung para putra Pandhawa. Lajeng budalipun bindang menapa paman? Ora ketang colok lintang sambung obor. Budal dina iki Kartomarma go paman. Budalna para Kurawa. Sendika kanca budal ger.
Anang bengko ing pasanggrahan madyane wana Tegal Kuru. Raden Gatotkaca kaadik Raden Antareja, Raden Antasena ing Raden Setyaki. Nalika semanten para putra Pandhawa nembe manghaliaken bab anggenipun badhe nyuwun negara Ngastina. Lah iku Raden Gatotkaca ngandika, iring-iring Antareja Dimas Antasena Raden Setyaki kapanipun pun pangkayogi nawala panjenengan negari Ngastina ingkang katurwa Prabu Duryudana saka wonten katrangipun. Yen anamuku bujuk dinten sawetara wiras pantes toto-toto mbok menawa ana budaya menawi pamanggihna boten perlu dipun tunggu. Dinten punika lajeng dipun kebak sarana peperangan. Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja lan Paman Setyaki tak kandhani yo bab nyuwun negara Ngastina iku ora gampang. Nanging ora kena gusah-gusuh. Becik sareng diwen mengkoleh. Yo Dimas bener panemen. Katri gumulo mangrempak Warga koroleh kiri Ranang kono kawe kolan Jakadro Batara Dewara Kadang Putra Pandhawa enggal padha metu. Iki Dursala kang sagono belmu. Kang Antareja menika kantos susumipun Kakang Dursala. Iya Dimas ayo nalika petokake. Monggo Kang Mas.
Sujud dasar yoto sangka atau warung-warung opo toko milik radio bola 11 Mundi dawe Koko Prabu Duryudana supaya balikake para putra Pandhawa anggone bakal njaluk negara Ngastina ora bakal bali negara Ngastina dulu diulung. Kowe lah salah yen ora wani karo aku sing tak mesti apa ketiban tangan suyo padamu yang datang Prabu
Iri koco sang Gatot Kaca Dinen mapak arpa suda Jimat Gatot Kaca Pemping loro gede mati Aku kang bakal wangsulan Babonmu nyuwun negara Ngastina Negara Ngastina bakal diparingake dan kowe bisa nugel guluku Kakang Bisolo landak pangapuntenmu Puji aku ngandani bonggo tak rangkumi Keparat wani musuh aku Sing tak wedeni apamu Terus tak candak bangke aku sabetke Bathara Ajur wadamu
Warayang Sigro kagrayangaken Raden Gatotkaca Jodrok Pocati Bayu-bayu.
pun kanjeng yang adalah kakulo pangan kulo untuk kanjeng yang lo tak ngomong deh nanti ngomong kilo-kilo kue kuat lagi dan yopo tak sawang-wangmu kajanan dan yopo ini kanjeng yang kulo kalem berbuat cokoro mencakarang berbuat nangis kulo kawur sebabnya apa kok nganti dadi pasrayan kulo Pandhawa badhe nyuwun negara Ngastina ingkang kakadhewa Prabu Duryudana Gatotkaca bakat Ngastina iku dudu perkaramu nanging iku perkarane wong tuamu sebab aji kang bakal dak paringake iki lho dirisi prasasat ditamake dirisi segoro asat lan ora kena kanggo nindakaken atiku adilo arane adilo nopo inggih kula saged bagus yen ngono endah majiwo samekno lae badanmu nuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa kowe bakal tak paringi adilo nopo ana pandita karyawan sih pindha kumbang caping kawang suwangen ngandikane lawan gandeng kangkung panjang yang agarang gunmun pamit sohon nuwun tanggaring pangestu dong guys tak pamit toni langsung jomong paling kuat doni bakal prayeknan kuat digawa mati-hati ojo lali kuat budalo mumpung pantine wis madura
danira kados kaca susumbar manang tawari keter ngakoso burung tiris-tiris prapura kados karo bebasanku lagi jajal bisa wani bentuk kemarang aku Kakang Dursa aku mundur durung kalah nanging budidaya supaya bisa ngendani Kakang Dursa aku ketokno kanthi gayan kasa menanga musuh aku Kakang Dursa tampanono piwalesku iki merganing patimu
Pramila Raden Gatotkaca sigra matekaji Narantaka dina kaprayit nanira Raden Bimpala Pataman Aji Narantaka ajur padhalu jero margalayu.
Thank you.